Sedaya wau tasih kula simpen wonten ing salebetipun manah kula. Babagan sedanipun Rama Suwargi panjenengan nggih Sudarma panjenengan Gusti Sepuh Arya Subandar menika sedanipun boten ateges seda. Sepuh menika ugi boten seda. Gerah menika ugi boten. Yen ora seda gerah utawa ora mati sepuh utawa tuwa. Patine kepiye? Gusti Adipati sejatosipun Gusti Arya Subandar menika sedanipun dipun kelinah tiang-tiang wonten ing Praja Majapahit Gusti. Dikrenah wong-wong saka ing kraton Majapahit. Pancen kawula saka ing kraton Majapahit ngrenah dening Rama Adipati Arya Subandar banjur sapa sing mandhikane? Gusti boten wonten kalih tiga Brawijaya Brahmatunjung Gusti. Brawijaya pancen cetolan welo-welo Rama Adipati Arya Subandar dikrenah dening Prabu Brawijaya Brahmatunjung. Merga panjenenganku dirake lanang ingkang payu kudu bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong. Mula saka kowe teh kowe dina iki minangka dadi pasukses. Dipati Bandar Subali dina iki mancal pawasa balelo ana ing kraton. Kenging menapa Kakang Haryo Jejedan minggah wonten ing Kadipaten Grati kok boten paring cecala saderengipun. Menawi Kakang Haryo Jejedan paring cecala saderengipun, kula badhe utusan kawula wonten ing Kadipaten Grati ingkang supados mapak dhateng Kakang Haryo Jejedan ngangge titian Kreta Joli Jempono. Yayi Hadi Bandar Subandar. Yo sing gedhe pangapura mulya Yayi. Anggonku tumekana ing Kadipaten Grati ora paring cecala luwih dhisik. Nanging Kakang, namung kula ngaturaken dhateng kasugenganipun Kakang Haryo Jejedan. Iya ya Yayi tak tampa gawe sepadha-padha. Ning pangestuane wong tuwa uga tampan ana ya. Sanget anggen kula mundi Kakang Haryo Jejedan. Panjenengan jumangkah wonten ing dalem katemenggungan namung tindak langke menapa kepen mertinjo wonten ing Kadipaten Grati menapa wonten kawigaposan. Yayi Hadi Bandar Subandar. Dadake kawruhanmu Yayi. Ados saka Praja Majapahit tumeka ing Kadipaten Grati sak temene pancenana wigati Yayi. Wonten kawigaposan. Kang angka sepisan Yayi. Aku kepengin luwih kawilujengan. Nak ora beda apa-apa to Yayi. Menika senajan to manggen wonten ing Kadipaten Grati, wedal sak menika sampun wonten enggak-enggakanipun beda nalika semanten Kakang Haryo Jejedan minggah wonten ing Kadipaten Grati. Kang angka kaping 7 Yayi. Aku nampa dawuh barang suwun Prabu Brawijaya. Kautus tak inake
Mergo mancek papat paswana ragu. Sliramu ndherekake sowan ing Praja Majapahit kodhangake dampar palenggan. Sak temen ana wigati apa pancen ana wigati kang rambok tinggalake ya. Enane boten wonten kawigatesan lan boten bab kaliputan. Ngantos kula boten sowan wonten negari Majapahit, sedaya kula wau sampun kula sengaja, kula sampun kula jarang. Yai Hadi Bandar Subhan. Kok sliramu ngandhake anggonmu sowan ora sowan ing Praja Majapahit pancen mbok sengaja kanthi dasar apa ya? Kula kagolati Kakang nalika semanten kalebet leluhur-leluhurku. Ugi Kanjeng Rama Hadipati Haryo Subandar. Nalika semanten tumekaning pati nanging boten kapundhut kersane Gusti ingkang jagat. Nanging dikenah wong-wong saka ing kraton Majapahit kalebet wersadharem Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmatunjuk. Wedal sak menika Kakang Haryo Jejetan Dipati Bandar Subali Balelo Yai Hadi Bandar Subhan. Kakang Haryo Jejetan Sliramu jejere pengayoman ana ing Kadipaten Granthi. Kok kowe nganti ngandhakake balelo. Pangerten apa ya? Tembung balelo kuwi kecil. Ditulis kanggo aksara poe kecil. Mestine yen wis balelo dadekake peperangan. Yen wis dadekake peperangan, akeh pangorbanan. Akeh bocah cilik-cilik yatim piatu kang tawang-tawang tangis mergo ditinggal pengaruh. Akeh pangorbanan apa ngramesake kawula cilik ana ing Kadipaten Granthi. sedaya kula wau sampun kula gawe kanthi wening menawi kawula wonten ing Kadipaten Granthi kapupuh wonten ing majane peperangan ateges ngrungkepi bumi ana ing Kadipaten Granthi. Yai sepisan maneh. Ayo bareng-bareng suwat ana ing Praja Majapahit. Mengko sliramu yen tok pidana, mengkone aku sing nyuwunake pangenteng-enteng marang Prabu Brawijaya. Kakang Haryo Jejetan taun nyono windono ora bakal koswan negari Majapahit. Majapahit kersanipun Majapahit Granthi kersanipun Granthi. Awit senajan to andhane Majapahit nanging kula boten studi menawi deku-deku amari keluring pangalaman Prabu Brawijaya Brahmatunjuk. Yai Bandar aku jedhe mung tatah yen tak diparap bakal mampu. Kurung wasesa dipasrahaku marang aku kula. Ayo bareng-bareng suwana ana ing Praja Majapahit. Kakang Haryo Jejetan monggo kula aturi ngantos wonten ing panglancar. Mangke badhe wonten wangsulan saking Kadipaten. Tak tampil ing sakjane awal iki. Kanen Kakang Haryo Jejetan yen pancen dheweke puguh ngojokake kala suasana Majapahit. Monggo lan masesa ndang pasake masa kula. Jauh panjenengan sampun telah moco. Kula nyuwun tambahin pangestu. Senadyan Raden, dereke aku bubar ke pasukan.
Andara Subali. Wih. Ramane kaklenah marang wong Praja Majapahit. Wis trep lan cocok yen dheweke iku dituwa patine wong tuwa. Yen dheweke ora bales patine wong tuwa apa iku dijere anake? Bandar Pati Ojo perlu ing panompo. Sindane marang Sundar Mane Yai Hadi Bandar Subali. Sak temene ora ditelok karo Praja Majapahit kula. Cekak ose yo bareng-bareng tak sowan ing Praja Majapahit. Ya ana tenan. Ngerteno lho. Yen kowe ora bali ana ing Praja Majapahit ing papan kene, aku bakal nunggal gulumu. Yen ngono wis mengkang pranatan ana ing Praja Majapahit. Yen iki tetep bandel dawuh marang Sur Prabu Wijaya. Ora sapa-sapa kang dadi pepalang Yai. Yo aku dhewe ya. Rawe alas malah aku to.
Bandar Baku. Ya oke. Aja beguna luwih dhisik. Pancen prajurit saka Praja Majapahit kang tak tenteni padha salang tunjang nanging Haryo Cecetan yen semadeg Sinopatra Praja Majapahit siji bakal sing lagi karo Haryo Cecetan. Haryo Cecetan entuk kene kapan kene. Bandarapati. Ketemu kelawan Adipati Bandar Subali. Kang Mas Paudu, rika sumpun kula kawis inati anggenipun boten sowan hayang Bandar Subali wonten ing Kadipaten Grati. Ing mriku dadosaken pasurayane rembug, dadosaken peperangan prajurit ingkang kula timpingi boten kuwawa kedhi kaliyan tiyang-tiyang wonten ing Kadipaten Grati. Cedhanipun Praja Majapahit angsore hidup. Tenane iki dina kowe kalah. Bali oleh Majapahit pun kakang kang bakal ngadepi wong-wong oleh Kadipaten. Berkelakar bumi penebut dan Mas Paudu mereka kesukatan wajah kawin berwujud ing wujud-wujud. Haryo Cecetan! Haryo Cecetan! Tapi ngertenono Gusti Maudoro Bandarpati. Gusti Bandara Subali. Saiki wis bali no. Nganti cek men nganti Majapahit cek men Majapahit. Dadi cetane Bandar Subali wis mbalelo. Bandarpati, Piye? kang sira andare Bandar Subali ngerti dawuhe sesembahan mbalelo ning Majapahit kok ora kok elingi mongko Bandar Subali Adipati Grati wis andhane ing Majapahit saora-orane kan sira kudu ngelingake. Ate mau tolo Kang Winarya. Ngertenono. Praja Majapahit kuwi wis gawe patineng ramane Gusti Bandara Subali. Yen Gusti Bandara Subali ora ngudi tuwa patine wong tuwa, apa kuwi dengan ancek pangkene wong tuwa? Dadi dasar kepengin njupuk perkara sedane wong tuane. Bener. Arya Subadar kang rikala semua paring Donopati lan Bramatuju. Ning kepiye wae kanggo tanggung jawab sesembahan ing Majapahit uga maringi pirma, maringi palomba. Ning parandene upama kok mulat parapakartene wong tuane kuwi wong tuane Arya Subadar rikala semua. Mula saiki yo Bandarpati ora usah dadak kok kan sira mbalui lawan Maudoro! Irik tembungmu ning papan kene sing tumekane pati Maudoro apa Bandarpati, maju cacing sira. Oh, lakon pecah lah kowe.
Bandar Subali. Layu mulonjong wimis, ambek kamu penggosan, layumu gendeng sifat, koyok-koyok yang kucung dening bandar. Pancen bener nganti grenggosan bebasan gonku ambekan tenane aku muncul lan pakil panguasamu Bandar. Apa pamrihmu kowe kepengin munggah oleh Kadipah Tenggang? Yayi Bandar Subali. Gonku kepengin sambet jagong lan Yayi Bandar Subali ing Kadipaten Grati mung beneke. Kepengin ngejak Yayi Bandar Subali bareng-bareng pun kakang munggah ing Mojopahit sowan ana ngersane Sipur Prabu Iko Matuju. Kula kedah sowan wonten ing negeri Mojopahit. Deku amale kula nang pangarapan Prabu Brawijaya Matuju. Bener ya. Oh iki waktu. Yayi Bandar Subali. Gonku ngilingake lan Yayi Bandar Subali kuwi kanthi niat kang becik. Wondene Yayi kok wis cengkiling marang tangan lan pun kakang Yayi. Atase kacacing wae kepidak duweni rasa molek. Apa meneh pun kakang jejere manungsa lumrah. Iki dina yen pancen ke ora gelem bareng lan pun kakang sowan ing Mojopahit. Aja nglupute pun kakang yen to pun kakang bakal raket lawan Ajro tak gekek. Dateng di kota kakang Patih Maudoro. Nurijih Kanjeng Sinuwun. Rasukyang gentiko sepan boten pendapiat umot sebaik. Pikantuk berkah pangestu panjenengan dalem Kanjeng Sinuwun. Sowan kula minggah wonten ing Penjapi Agung Mojopahit karis ing sakara-kara Kanjeng Sinuwun boten katalumpen. Kula gingaturaken bekti mugi kadur Kanjeng Sinuwun. Mekaten kakang Maudoro. Kejawi saking menika ing kalenggan menika kakang Maudoro sampun marak abyan kararingsun. Namung kemawon kakang panjenenganipun nyusun purwa madya wisananipun rikala kakang Maudoro ing senutus nayenaken Dipati Granti Bandar Subali ingkang sampun sawetawis boten marak wonten Mojopahit. Kanjeng Sinuwun sedaya dawuh pangandikanipun panjenengan utus dhateng kula kang supados lumawat ing Kadipaten Grati. Sedaya kala wau sampun kalampah malah kapara Kanjeng Sinuwun kula disampun sabujak lan Yayi Bandar Subali. Sampun saged benar jengali Bandar Subali.
saranipun kula tanjaken kenging menapa toh Bandar Subali menika kok boten nate marak sepo sowan wonten ngersa panjenengan dalem Mekaten. pawangsulanipun Bandar Subali Kanjeng Sinuwun nggihipun boten nate marak sepo wonten ngersa panjenengan dalem sedaya kala sampun dipun temoho Kanjeng Sinuwun Sampun dipun temo tegesipun piyambakipun sampun nemoho boten sowan sedyanipun pengen balela ing Majapahit balelo wonten Mojopahit. Kakang Mondor menawi si Bandar Subali kumawani balelo wonten ing negari Mojopahit lajeng mawi dasar menapa dasaripun piyambakipun balela ing Majapahit kepengin ngudi tuwuh perkawis sedanipun tiyang sepuh Arya Subandar kang rikala semanten panjenengan pahit pidana pabrik Kanjeng Sinuwun. namun perkawis Arya Subandar sudarmanipun Bandar Subali Kakang Maudoro menapa panjenenganipun Kakang Maudoro boten saged atur pawangsulan ingkang patok napa to sebabipun Arya Subandar nampi pidana sangersanipun awit Arya Subandar rikala semanten ugi kumawani mancal dhateng pangwaos ingsun Kula emutaken dhateng Bandar Subali, kula paringi pirsa nanging Kanjeng Sinuwun. Piyambakipun boten kersa nampi dhateng sedaya atur kula. Kula gigi mutang Kanjeng Sinuwun, rikala semanten kula lumawat ing Kadipaten Granti. Kula ugi kasampiran Purbulan Wasesa. mekaten Purbulan Wasesa kula gecakaken wonten ing Kadipaten Granti ngantos dados pasuwayan ingkang ageng. Ing punten dalem sewu Kanjeng Sinuwun. Pepuntonipun pasulayan kala wau kula menika kawon Kanjeng Sinuwun. prajurit Mojopahit mundur saking Ranenggana Menika Kakang Pandu tumindakipun Bandar Subali ingsun ibarataken geni satelit menggawe bapak menawi boten enggal tabras kawuruntan ngobati mangopo Kakang Pandu kawon Kanjeng Sinuwun. nanging menawi babalenanipun Bandar Subali menawi panjenengan ingsun nyaliraning pribadi abenajeng kalih Bandar Subali menika badhe dameleng semipun ratu wonten negari Mojopahit Menawi sedaya pangandikanipun panjenengan Kanjeng Sinuwun menawi panjenengan badhe nyali rani pribadi abenajeng lan Bandar Subali kula ibarataken timun musuh biyen timune di bawah Adipati Bandar Subali durene di bawah panjenengan tansaya Kanjeng Sinuwun panjenengan menika salah satunggaling pangwaos salah satunggaling pangwaos ingkang ageng bebasan umpami kados dene sato menika sato ingkang ageng utawi naga ingkang ageng Rai wonten dedhaken Majapahit naga ingkang ageng kala wau boten sisah dadak ngobahaken dhateng awakipun namung patilanipun ingkang obah sampun ngorekaken jagat Kanjeng Sinuwun. Kendalen sewu ya jeng Prameswari menawi kok panjenengan menika salah sawijinipun kalih kula maju wonten ing palagan perang ngadepi kaliyan Bandar Subali panjenengan menika nalih kula nuwun menawi panjenengan menika maju bebasan menawi menang boten kodang menawi panjenengan kawon ngelis semangken dhateng asma panjenengan salah sawijining kalih kula saya prayobatun Ayo. kanggo njaga asmaning Ratu Mojopahit Kaden. aja nganti dadak menjani ingsun jengkar saka ing dampahing menika keprawan kapolon leres. mula saka kuwi jeng Prameswari saha ndika Kakang Maudoro Nuli jeneng Kanjeng Sinuwun. kangge ngawekani tentremipun negari Mojopahit Kakang sampun ngantos kedlarung-larung tumindakipun Bandar Subali ingsun atas nama Ratu ing Praja Mojopahit dika sekseni ingsun badhe ngawontenaken diri saking Boro Kakang Maudoro lan sira Jajeng Prameswari Inggih sinuwun. atas sayembaraning Ratu ing Mojopahit marang sapa kang cilik bisa ngendarat gedhe mateni kelawan si Bandar Subali loro ganjaran kang sawiji bumi sigar semangga kang kaping pindho besok lamun toh kang bisa mupu giripat
bakal ingsun jodohke kelawan putrane ingsun. Kula menika sampun pinangka dados pasisir anggenipun panjenengan paring ganjaran ing sak panggenipun Kanjeng Sunan. Mila saking mriku Kakang Manggara. Dika kula aturi medal saking pendhapi agung dika biwaraken kawula ing negari Majapahit. Mbok menawi wonten sajuga kawula ingkang nupuhi patembayan ingsun. Kula badhe budidaya. Kula